Iki padha ora karo sing Jepang-Jepang iki, guys. Wis padha purung. Utang kucing, pasu, utang sapi. Kayak sithik ben enak rasane. Super. Hujan teman-teman. 4:30. Konten kok jablok kae. Tan boykun mangan jabloknya malah ora malah kere malah sugih. Ya bra. Awake dhewe mangan ae mantu hujat. Gak mantap, ya bra. Nah. Siapa kowe? Ya Toiba. Oh iya tuh. Ya Tori. Ya Tori. Kira sih semuanya. Iya, Reci. Iya. Enggak Reci yang itu udah. Bisnya kosong. Dari ramen. Tadi memang. Oh, ini ada toppingnya ini ya? Iya, free topping 1, Kak. Free topping 1 minta toppingnya Makan sini dibawa pulang. dumpling ball. Makan sini aja. Ini tambah, ini berapa tambah topping? Free. Oh, yaudah semuanya aja. Satu-satu. Free-nya satu bisa milih satu. Lagi aku tanya itu, jarene kok free kabeh. Beneran aku malah. Free satu opsi. Ya, Bon, ini dumpling aji tama ya, Pak? Telur. Telur. Boleh. Tadi dry ramen ya? Apa? Pilih Iya, apa? aku dry ramen. Udah dapat telur setengah. Iya, tambah lagi. Oh gitu Karena ya. pecinta telur. Nah, free-nya 1 berarti kalau tambah telur tambah 4.000 ya? Enggak apa-apa. Enggak masalah aja, enggak apa-apa. Terus tambah tori katsu. Yang ini yang topping tinggal yang ready ready telur, Heeh. casu, bakso, cheese ball, chicken ball sama cikwa. Yang sosis sama katsunya habis. Sudah. Ya, Iya. sini tori katsu. Tambah katsu ya. Ya, Casu ya. ya. Terus apa lagi? Ini apa? Yakitori. Sama aja loh. Beda. Yakitori. Kalau ini Apa? topping Daki Tori le. Yakit. bakaran juga. Bakaran ini bakaran. Ya udah minta semuanya satu-satu. Jepang terbakar. Sama yang ready tinggal kayak tadi, berarti chicken ball. Tuh cuma dibakar aja. Iya. Ya udah, yang ready apa? Kasih. sing cheese ya. Nyapo. Nyapo. Ini berarti tinggal berapa, Nak? Berapa item? Terus kasih dua-dua aja gitu aja. Semua. Iya lah, lebih. Cikwa apa? Cikwa aku lho. Oh, apa? Oke. Ramen. Apa ki? Apa boy? Iki apa? Soun. Soun ramen. Apa? Aku. Nikudon. Hah? Nikudon. Apa kan? Diwaca jajan N ini. Niku udon. Nah, kamu ngomong apa? Nikudon. Leru udon. Saya bisa bahasa Inggris. Lah coba ibu ini ngomong gini. Iya. Yang ready tambah tuan kaki udon sama Terus guys, kiben apa jenenge pesan sik lah. Engko ya pas mangan. Duh, oke guys. Sudah jadi iki setting saja. Nah. Ini tadi kita semuanya habis 100. Apa jenenge iki? 100 piro? Dry ramen. Dry ramen. 140 pas. 140. Oke. Tari bati. Entah kucing. Le anjing. Iki. Oh, iki mo. Iki tenan. Iya. Ya wis kowe apa judul? Aku iki. Loh, genku tori miso. Iki aji kowe kae Jul. Beda piye maksudmu kowe iki udon kok? Goblik. Wes, ya iki ya. Ora. Jane setting ini aja. Guys, ya iki padha ora karo sing Jepang-Jepang iki, guys. Wis padha purung. Utang kucing, pasu, utang sapi. Anu di apa jenis sendok lho kowe apa jenis sambel lho. Kok sambel sitoke nyapa sih kok akeh men bukur ini. Itu, Bos. Beda beda. Tuh. Lho iki terus itu apa tuh? Ayo guys, kita coba ya. Lagi jempuye don. Anu ndi? Aku wis sumpet cul. Lecol. Mending ini lho, cukup rasa anu iki lho lah. Oke guys, kita coba teman-teman. Terus ini coba ini gak ganggu. Ini guys ya, kayak Naruto guys. Walah gembel bro. Kita minta tambahan. Iya. Garpu. Saya ya tak coba ini ya. Apa jenenge tanpa apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ini yo. Ayo. Pedes ini jajal. Nah, ini udah tambahan iki guys. Ini
ora guys maneh guys. Pas aku wong Jepang yo di campur-campur ngene iki. Le jajal sing ngene ku le. Royokan ku lho. Apa le? Sing TikTok ku lho. Iki lade. Jupuk wong tuwek royokan ku lho. Borok. Apa ini? Jalan loh Mas Tem. Wis menangi kabeh. Wolo. Kopi ya. Iki apa guys? Takonya. Serius pedes gini, Bu. Tak wis. Ben. Dari rumah sakit. Kayak isi ki ben enak rasane. Gini ku. Ya apa? Coba. Mau tanggul ora apa-apa. Tanggul ora mau wis. Kancane lagi kiai. Wes. Kancane lagi kiai. Wes. Gak sengaja guys. Ini gak sengaja guys. Gak boleh. Iki kok tumpuknya lho yo. Ini. Teman-teman, sudah yo. Asin yo. Itu apa ya? Ada aja. Pedes-pedes iki jeneng gak no kena. Oh sambel aja. Iya. Iya. Masa? Oke, Sil. Oh, isine jolo-jolo minyake kolesterol e. Sok tau. Lho kok ngeyel. Isine aku. Nah, beli aja. Iya, apa ngene iki? Saya tak ngeracik tak ngupasno. Anu sik iki. Lho, iki kelat kabeh mbak bumbu gitu. Kelat kabeh udah ngirim kabeh. Masa? Iya, iku tega pedes ya? Kurang. Kowe juga isine aja aja minyake. Kita coba, guys. Iki kecil. Wah, ini mah kuali cacing. Lu mancing kowe nae. Walah. Sebet yang meripat. Nah. Iya. Iya, Pak. Kenapa, Pak? Wes sore anu. Ya apa iki kowe? 6. Betul ora? Bentek gudinan lho. Heeh. Yo. Walah. Hah? Wah, ini. Guru-guru. Yo bisa. Tarangan, Bu. Lho, jenenge ora kayak ning film-film ngono ki lho. Ora orang salah ceplok. Bruk yo kok ngono ki ngalami. Jarak, nek kowe iki jarak. Bentar kok. Kasih nyen yo pedes aneh. Kapi udah dasar lagi. Iku lho. Kulit milih. Ora tak kapan lah kita anu. Jajal dulu. Jajal. Ayam. Jajal, Aku pengen jajal. iki jane, Mas. Jajal. Kok gitu dominan kasin yo. Kurang yasin. Wae. Nek masakan Jepang ini dominan piye, guys? Alon-alon Ci. Udah sih. Pedes sebar ning kene Jak. Nyegerak. Yoi. Pedes lagi toh? Oh nyegerak ngono. Iya. Iya. Enak tapi. Dipangan gak pedes tapi bare iki Loh, guys. Walah. Desa ketok pon. Ora iso. Ora dipangan lho. Bisa. enak ndor ki yo malah yo. Tapi Kecul. Kan gini, langsung Langsung betul. Langsung ya, tak kayak kuah saya. Bah, dikai kuah, guys. Jadi gitu. Cak guys, ayo satu suapan guys. Pergi. Tapi kulkas nang nih juga. Guys. Ki rumput laut tembi. Enak. Coleh lagi pakan lagi. Suduan itu loh, guys. Sosis sih yo. Topping biasa. Sosis biasa aku. Kalau bio. Yo, mang iki. Ini ki minat tuh kuning gini. Gawe cilik. Gawe cilik. Impor orang ya. Bakso nih guys. Ini lho, iwak bansaan bulangan ini. Tapi kita pacok. Halal. Saya kurang halal iki lho. Minyak babi. Halal profesional. Halal. Mau sudah orang Indonesia mesti kan ngerti kan halal.
cecak. Yo. Hujan bro Sempet sih, yo. mek sempet aku. Lho keadaan iki masih hujan teman-teman. Jadi kita umpamane monten ku apa konten apa udan kok ngene. Ketahuan hujan iki. Iya, udan iki ke jam berapa? Telu mau ya. Jam 2 malam. Jam 2 malah kok jam 3. Ngiler guys aku ro cacaman. Cocok ra lu? Sambil berapa? Nek ndoknya cocok. Iki lho. Mine kegedean ya. Ya mici, mau seneng iki ada jupone ya? Lagi ku lagi ngagantek malah. Oh, jarang. Suwi Ben lucu no lucu kondine. Yang pedes iki cak. Lha iki apa? Sambel. Iki yo le. Iki gurih apa balado ya. Kuadran to. Iya kok kecap yo. Ora ile. Iya manis. Kita manis iku. Iki kecap asin. Cuanki sejahtera. Iki kecap asin. Cek kan jajal Sik, piye? Kuwi rek ngrasik. Oh. Pancen. Allah lempok. Bajul kuwi tukang nyekel ngonoan. Nebak baju lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Jajal orine sik kan iso ngrasik ora. Asin kan yo. Asin. Asin Mas Teh. Aku ora guys bedane ramen mbek udon. Masa? Ngene udon gede, ramen cilik. Dari sopo? Lah piye taruhan pe? Masa? Wah, aku lagi berkandan bakole. Masa? Di apa? Takok, Mang. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Wol kan. Kerja. Ramen nih. Haji Mas Teh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nyak bojone Pak Ganjar lho, guys. Kirimno Pak Ganjar, guys. Berarti parani omahe yo. Apa? Haji Mas Teh. Haji Mas Teh kan nyak bojone Pak Ganjar. Nek dulu Ora le kok go sak kombi. rumput laut Mas Teh. Enak ora? Tambahi bumbu lho nek kurang. Iya rasane. Itu rasanya mie Indonesia ya. Dia lembut ya. Ini nggih dhewe guys dari wong Enak, tapi aku sekali jajal cengkilah aku langsung seng. Oh, panas iki. Jajal ora oleh. Entakno. Pedes, Abang. Entakno lho, pedes lho rasane. Padanmu tak kayak sithik tok lho. Entakno aja. Mine. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, Pak. Iki pedes lho, kan seneng pedes mending sing gerai mall. Gerai apa? Nak gini. Bisa ya. Entakno mine. Tapi suasana hujan nih cocoknya kuah. Iya, buah. Jul. Sikat Jul. Oh iya Pak Jul koyo Naruto ngono kuwi lho. Kan nang kulo malu. Iya. Wah, Haji Mas Teh. Seger. Seger. Minum kulo Jul. Angel bunyi Jul. Iya. Kulo elek geblek lho. Hah? Lagi. Iki mbok ngerti progresi dirimu panggone iki ya. Iki panggone paman ning kulo. Depane rumah sakit Bagas yang SMA 1, depannya rumah sakit Bagas yang lama. Ndokku kowe, ndokku lho. No, sampai ndok lho. Bisa. Itu tambah pedes ya? Iya, tak tambahin yang kurang pedes ya. Ini cocok mengini iki mie ayam. Mie ayam. Kagak mie ayam nek waktu. Ini mengini mie ayam. Mie ayam, Mas. Eh? Mie ayam. Mie ayam. Kan mangan kok piye? Iya. Gak nek biasa, Mas. Mbok guys iki mamane versi kaki 5-ne, mungkin nek mamane versi sing apa iku sing bintang 5 yo awake dhewe belum pernah merasakan. Ngene ke koncone. Untuk kok mine cilik. Ya iya. Ayo Jul, diuyup neh. Jul. Langsung uyup, langsung uyup. Ora ngono dililing. Lah aku lho. Langsung uyup. Seruak. Iya seruan. Mari berkutak lho. Untuk kok iki. Ya ora. Ada mau iki lah lembut. Langsung. Geblek. Ayo nyamuk kowe mau. Wis aku wis lele. Wis ora kuat. Bencole iki lho mau. Ulunan angel iki. Ulunan angel. Angger panganan orang cocok yo ngono kuwi. Ulunan angel. Ora terbiasa. Iki aku gak ngenyek yo. Gak ngenyek masakan Oh Jepang. enggak. Mangan Ya, masakan memang. Jepang kan cocok-cocokan Iya, dengan cocok-cocokan. Indonesia. Mana aku pertama mambu mau kayak masakan rumah sakit ngono lho.
Lah iki rumah sakit ngarep le. Apa ya? Mau kono aku. Kayak ngono kuwi. Tapi iya, pancen iki nek awake dhewe gak cocok ya sono kuwi. Ayo tak cium ulah ulihe nyapa lek kuwi golek apa? Iki lho. Nyapa ora Apa cocok. jagung? Cocok jagungnya aku. Tapi kok ya aneh, mie kok ya ada jagonge ya. Dulu nang wae rasanya. Iki yo anu guys, kita enggak punya guys. Kurang Makanya cocok. prosedure dari sana mungkin seperti ini. Kita cuma mengutarakan ya, Bra. Iya, mengutarakan napa? ke apa jenenge? Timbangan, pendapat. Ketidaktakut yo, ketahuan kita. Dapatnya kita tidak di Jepang ini paling yo panganan opo cocok turun. Nek mangan sing bel-bel kon koyo nganu ngono lho Nobita. Jajal anu deh. Oke. Sing kaya kacang ijo apa kuwi? Walah, nganu biyen kalau tahu kene ndor apa? Awas. Ben suki nek mangan ambek kuwi. Enggak, Mas. Anu. Walse badek kok. Yo ambek sekolah. Bola, NATO. Nato yo, nato. Natus Ayo. tau Ayo, ah. jajak. Kita berani. Boleh. Lah aku kayu yo al. Ini lho telur pitan le. Golek toko Lele. Telur pitan. Nah, tuku tak Order iso. yo. Yo order kok tak toko tak iso. Tuku piro sapi? Iya, tuku piro? Di sini piro sak porsi? Mbo rong-rong. Kak Kok cek cek deh. Haram le. Ora le. Aduh, haram. Haram ki. Kok ngeyel le? Haram. Dia itu mati. Wis mati yo. Coba guys, komen. Apa telur apa? Duh, pitan. Pitan iki wis ndok mondok biasa. Warna Enek ireng. pitike le. Ora sing enek pitike ya. Yo warna ireng. Ya, Ora sing enek pitike. rasane kok piye? Lah sing dikarepol Arifon ki nek pitike le. Ora. Ora le aku ora roh. Ora. Kok aku wae. Ora sing enek pitike enek sing warna ireng. Iku lho sing ngomong dhek. Kopior. Enek jenenge telur pitan. Pokoke Pitani pitik apa piton? Kak, kowe iki maksud iki ngomong ngene lho. Nek awake dhewe mangan sing kirane kowe iki ora cocok haram. Kowe beli yo melok-melok. haram. Nah, Nek saya tak takoki biawak halal apa haram? haram. Haram. Yo kok biasanya ki njawab halal no. Sopo? Saiki kok haram. Lah sing Kapan? dalil sapa? Ih, Kok gawe-gawe? nek Jaki mau kan ngomong toh telur pitan. Nah, mesti ning pikiranku Wis kuwi olahan telure. pitike ndoke sing enek pitike kalau pon. Enggak. Kowe nek pengen kuwi yo enek. Ini bakal apa? Lah pitan. Beda pitan enek. Pitan ireng. Ireng Ndoke, mana yo nih? kopior berarti. Nah, yuk. Jajal dhewe. Dulu. Kok opo? Coblok to amane langsung ngene. Iya lho. Wah, coblok ditambani. Lele. Dulu iki lho. Iki lho. Nyegerak. Nyegerak, guys. Mencolot. Oh, terus ditambani kena iki, Mas. Sosis utuhan mencolot. Ditambani. Sosis utuhan dia aduh matok mencolot. Ditambani di hulune. Tambani yo. Tambani kena ngono langsung. Ora ngelek obat, guys. Lanjut aja. Eh, jablok dicokot deh, tak kaplok aja. Iya. Salah aku. Iku kan lho. Iku lho gue udah bingung. Terus satu lho. Satu, enggak apa-apa. Ada duit lho, saya. Mangga Bu disopi Bu, enggak apa-apa. Nggih. Nganu paringi. Saya siap ini uangnya. Bu. Niki le, Bu. Uangnya bentar. Nggih, sami-sami Bu. Amin nggih. Ayo, Haji Mas Tek, Bu. apa kowe? Tenge. Eh, nyo, teh. Bos. Sakit aja kok nek kowe Lah ngriku. iya. Biasane ngono lho. Iki sing koyo ning kuwi to. Seblak kuwi mau yo. Ya, keju. Keju yo. Lah dari pangan kok. Wah, mencatat. Mending mangan kue daripada mangan pitan. Lah iya. Itu kue. Kue wis tahu. Tahu. Lah iya mending iki lah mestine. Enak iki daripada pitan ya. Nggih, tang. Remeng ae. Tisune ndi? Tisu. Ini terasa guys. Soalnya iki menurut tem Iki dagingnya jak. nilai promo. Kowe kanggo masakan Jepang iki ning golambe 6. Oh enggak, bukan masakan Masakan iki tapi masakan Jepang go kowe piro menurut tem? 1-5 aja. Hmm. 10 Ya ini 3 lah. Temen-temen emang kan ra cocok. Ya, kan Nyapa. cocok. Yang cocok cuma telur aja nanti. Kowe 6. 6. Si sok lebu.
Separuh. Dia saya iso klebu ta tapi. Terus kabeh aja. 7,5. Aku Kak Pak Bianto, yo kowe lele. 5. 5. Ya aku yo. Lima tak jotos kowe Jon. Gak ono nih bos, karena mubazir. Kita kan nganu nggak boleh membuang makanan. Itu betul. Ya cok iku jenenge ora. Kudu iso bales omongan. Nah aku ya setuju lah guys karena memang Nang genem cek enak iki. Enak. tapi pedes aku gak seneng. Pedes lepas aku ki sok-sok piye ngono. Yo emang iki cocok kemjane. Lah kowe mangan ki lho malah Orang kilo. iso. Utanone le tak makan ya berarti. Kok cacing keletong. Kowe bahas iki sing apik ora. Ora paham lo daging. Nah maksudnya piye? Ya, Bro. Mangan gurit dhewe kok. Lah yo, ngenteni kowe iki. Pano. Mangan ki lo gak apa-apa jar. Nah iki yo. Iya. Nah iki aku masuk 5 iki yo. Iya. Aku 5 iki. Aku cek cocok nih iki. Cocok iki. Pedes deh, pedes sing lak ora atas siji. Iki nek rasane asik iki lho. Cocok. Aku lu pangan gitu. Salamet pesen kuwi. Dan namanya kan mencoba mau. Yo, Tahu kan. ora kabeh. Apa nek sesuatu Yo yang senggak iki dintekno. nek sesuatu yang baru itu kita wajib mencoba yang beda-beda guys. Karena Soalnya nek pesen ben roh iki enak. ya iki enak. Dadi nek mama awet dhewe dijak wong ki kaya Kowandi iki dicari iki kene nek bangun ngono kuwi sing paling enak mangan apa, sing paling aman mangan apa. Kan wis iso reng iki ya ora. Lah ora enak kabeh. Heh. Enak Enak ya, ya. Enak kae. Lah sampe Kowe kakean blok. Enggak mesti. Belum diablok setengah Iki kilo. sing wedhus jeblukno ning ngarepe kene kae. Lah daging wedhus sih bener all you can eat. Sak kilo ki enek kowe. Terus sopane sing blawong kuwi galih. Batang. Galih ki walah. Ngeri kuwi. Iya ora. Terus nek api ndang. Batang kuwi untung nggawa kuwi. Batang kene wis bar cek ngono, cek Cek dolan mangan deh. deh. Cek jam sego. Aja nih mangan dhisik dirasakno lagi mangan jalur sego gak. Ya, Lah Bro. karepe kan Mangan rambut sego ra koyo mangan iki. Puter Bro. kene nek gak wis sego gong mangan gitu ya. Ya ngono iki guys ya, pokoknya itu saja. Iki mungkin mumpung enek Caca mau lewat, kok ada masakan baru sing apa beda ning Cepu ya. Jadi dari mana mau nek pengen Cepu ning kene boleh nopok nolak ya nopok. Pok iki anu. Pok ya apa? Kok timbul ya? Lebok yo. Pok. Pok daging apa? Daging ayam malu. Kok iso? Pok pok pok. Pok. Pok kuwi daging umban-umban. Belum Mbak mau masuk iki. Boleh ya. Enggak iya lele. Bajane yo Nek ning guri kamera iki lucu. Kan nyeteng, Aturan apa? nyeteng ya. Kene ngomong mending ngene. Jijik brawe. Akhirnya ngomong mending kene ngomong. Ke jijik ora? Jijik. Oh ya. Kene ngarep kamera kok beceturen. Gue kaos putih pedok surga. Aku wis pantes perlu jadi karyawan. Karyawan kini ora sama cucu. Ya guys, ada saya. Ini konten AWD pada hari ini teman-teman. Karena memang sudah jam 5 AWD yo. Perjalanan karena mulai lewat kita, menawa dapat konten yang kita konten nanti, yang memang kita dapat konten yo. Kita ambil soal karena memang cuaca seperti ini teman-teman. Hujan, yo. Guys, untuk konten AWD terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.